Aku diweling karo Kang Sentanu. Wiro, besok lek wis jangkep 40 dina anggonku mertapa ana ing Gunung Sombing. Entenono aku ana ing nisore wit rengen. Aku bakal nemoni awakmu. Yo, Kang Wiro, eling-eling aku kecilik. Riko sing glowenta aku, Kang. Mula apa sing Riko karepno bakal tak sembadan. Loh, Kang. Yo, Kang. Pas wae sing ngono. Aku eling Riko tau meling neng aku, Kang. Iya. 40 dina jangkep oleh anggone Riko mertopo. Aku Riko kongkon ngenteni neng papan panggonan Bener. kene. Jangkep 40 dina oleh Kutapa Gunung Sumbing. Terus oleh apa, Kang? Oleh gawe. Wis keturutan apa sing dadi karep aku? Sing tak jaluk ora loro telu pusaka wahyu sejati. Berarti lek ngono apa sing Riko karepno wis kasembadan, Kang? Tak gawe. Ning aku ngongkon baremu tak jaluk kriketmu sak tetes. Apa iku, Kang? Nang pendopo desa. Wonorejo. Hmm, Lurah Noto. nang ngene Lurah Nata nagih janji. Yo, Kang. Aku eling rikala semono Lurah Noto jamane dheke duwe kekarepan pingin dadi lurah. Awak dhewe sing blosok-blosok, Kang. Bener. Ono ora lali. Bengi tangawengi kelutusan aku mbare awakmu kepingin dadekno Lurah Nata. Bener. Dadi lali mbare aku. Saiki enak-enak karepe dhewe. Dalo. Lek ngono aku njaluk pangestu Riko, Kang. Tak budal Liyane, saiki. Lurah Nata. Nek kok sampe blendani janji. Barek Sentanu. Kuwi tak gawe Karangabang desamu. Kang Jarek, Nggih, Gus Lurah. sampean kudu eling. Wis ana 2 taun sing kepungkur nalika Wonorejo dianakno pilihan lurah. Calon loro, aku karo Sentanu. Tapi dina iki kok gak enak pikir aku. Nalika semono aku pancen janji karo Sentanu. Senajan to Sentanu gak dadi lurah, aku tahu janji karo dhek. Janji napa, Gus? Bengkok kabeh kita serahno karo Sentanu. Oh, mekaten. Mula dina iki mbok menawa ana wong-wongane Sentanu mlebu nang Wonorejo, Riko kudu sok balekno. Nggih, Gus. Kula selaku carik manut napa perintah Ndika. Dadi sing kaya ngono, Rik. Nggih, Tak enteni nek pendopo. nggih, Gus. Gus Lurah utang janji karo Sentanu. Iso gak iso. Misale ana pawongan kongkonane Sentanu, aku kudu iso balik. Jenengmu sapa? Kenalno yo aku sing diarani Wiro. Jenengmu Wiro. Hmm. Arep kateh Sebaliknya, nanti.
Aku Carik Bargo. Tegese awakmu carike Lurah Noto. Carike Lurah Noto. Mapan kebeneran. Aku mrene goleki Lurah Noto. Dereki Lurah Noto. Hmm, Ana perlune apa awakmu ambek Lurah Noto? perluku bakal nagih janji sing rikala semana Lurah Noto tau janji marang kakangku Sentanu. Awakmu nagih janji sing dijanjekno karo Lurah marang Kakang Sentanu. Yo, bener. Ngene Wira. Hmm, Nalika semono wis dikeki karo Gus Lurah. Tapi iku berupa dhuwit. Kabeh iku wis dikeki berupa dhuwit. Dadi dudu tanah bengkok. Carik Bargo. Ya, Awakmu lek tak petung wong liya, gak ngerti apa-apa. ya. Wis gak usah kakak ngomong. Terno aku neng Lurah Noto, aku bakal nagih janji. Ngene Wira. Awakmu tak dong sarana apik. Gus Lurah saiki si repot. Alo wong awakmu mbalika dhisik, engko nek Gus Lurah wis isok nemoni awakmu bakal tak lebokno nang desa. Tegese awakmu ngalang-alangi apa sing dadi kekarepanku. Jelas tak alang-alang. Aku kurang ajar bangsat. Wani kon. Ngalang-alang. Wira. Awakmu anak buahe Sentanu. Jelas soge ngelmu. Kebak ngelmu. Terus karepmu apa? Adu jebrate kulit tose balung wis lumrah diguyu karo arek cilik-cilik. Nek awakmu pancen sakti mandraguna. Ayo ditetokno nang papan panggonan kene. Nek awakmu iso nyempal bauku, oh tak sembah delamaan. Wira, Yo, tanpa nono aji-ajiku. Nek gak modar tak sembah lamamu. yo, lamakno aji-aji. Wah! Wes sakmono tok kasektenmu ya. Carik Bargo. Saiki aku. Ayo lek sampe awakmu gak kelakon tugel gulumu. Sumpahan ilmumu kabenan dadane cari Iki lho, tampan ono gontor gini. Hai! Ya! Carik! Sakmono. Iki wong-wongan. Lurah Noto. Lali riko ambek aku. Awakmu wonge Sentanu. Hmm, Sejo karomu mlebu nang Wonorejo katelap. Lurah Noto. Iya. Tak jabel bosoku. Rikala semono, riko mosok gak eling. Pas pilihan lurah sing blosok-blosok, riko ngemis-ngemis neng Kang Sentanu. Aku karo Kang Sentanu gawe rekodoi apa carane riko iso munggah dadi lurah. Ning saiki wis dadi. Kok enak riko mblenjani janji. Ongkang-ongkang sekil, turu enak mangan enak. Ning lali karo aku lan Kang Sentanu. Apa wis bener omong? Loh, Kon yang goblok. Kon biyen ngomong apa? Kon ngomong sing dadi Sentanu. Tapi nyatane aku. Berarti kon gak beres. wis ngene. Yen sing kok janjekno saiki tak tagih, iso gak iso dina iki awakmu kudu wenehno apa sing dadi janjimu. Nek aku nepati janjiku mok. Tapi nek dina iki kon nagih janji sak karepmu. Sing kon jaluk apa? Tanah bengkok yen nate kok ngono lek iku bakal dadi weke Kang Sentanu lan aku. Oh,
Dadi iku sing mbok undat-undat. Tapi dina iki siji maneh. Nek perkara omongku sing kaya ngono pancen aku entekake. Tapi dina iki kon njaluk aku bengkok sing kaya ngono iso nugel gurune Lurah Nata. Tak wene. Oh kelakon mati. Tak tamakno ilmuku sampai jadi sulame bumi. Ojo dulu. Lurano. Iki pancet ganteng kok. Dasar keporo nyoto. Lurah Wonorejo, ya aku Lurah Nata. Lurah Wonorejo ganteng-gantenge arek. Tapi pikiranmu iki goblok. Sok biju ilian. Ya, Ojo ngablak cangkemmu nek ngomong sing kaya ngono. Kon iso ngarani aku nek pinter bujuki wong sing kaya apa? kok kon gak eling Lurah Nata. Tak arewangi bengi tengah wengi. Kalutusan go desane wong. Sebab kon njaluk tolong marek Sentan. Kon wis kepenak wis dadi lurah. Lali janjimu marek Sentan. Lurah Nata. Aku kagak ngomong. Kon duduk dulur tunggal bopolan biung ing dulur tunggal wejangan. Saiki aku njaluk oleh tak jaluk, gak oleh tak jaluk. Omongmu sing kaya ngono pancen tak enteni. Sadurunge adek lurah sing kaya ngono pancen aku kepengin ngerti. Sak pira ilmumu, sak pira kasektenmu. Ayo dina iki tentokno. Jajal barek Sentan. Yo, nek kon ilmu tamakno rogone Sentan. Percuma. Kon dongkele wong peguron. Ya, Gak mundur sak jangkah. Ayo. Adu kasekten percuma. Adu to sing balung. ngono. Aduh to sing balung jeprete kulit. Kon iki wani barek Sentan. Bonggo tak sembadani ngamuk tak ladeni iki. Jawab. Lurah Nata wis besok riko kalah kok. Teko pusaka Wahyu sejati. Nek ngono Sentanu ki pendekar Sekti Mandra. Cocok kan. Nek ngono saiki yo apa kan? Lho, ayo dibacut lho. Anggone rakyat cilik yo apa sajake omongane rae. Yo kan. Nek ngomong sak geleme dhewe aja nganti kesuwen. Ayo digawe karabang desa. Ayo, tak toto. Ayo.
Tandhi. Tak rewangi munggah gunung mudhun jurang bebasan. Eling dawuh Bapa Guru. Yen wis aku dadi pendekar pempengan pilih bobot uga pilih Tandhi. Kudu tolong sak padha padane menungsa sing mbotake pitulungan. Kampungkasan Bapa Guru ngomong to dawuh barek aku kudu goleki wahyu sejati. Babar pisan gak ngerti apa sing dimaksud wahyu sejati. Lang Kuncoro. Kok apik, Dik? Kon metu saka sak njabaning patepan gak pamit karo dulur tuwa. Karepmu sing ya apa? Bapa Guru ngutus aku, Kang. Dikokon golek wahyu sejati. Babar pisan gak ngerteni aku wahyu sejati, Kang. Mung tembung sanepan. Wahyu sejati ateges wisik sing gawe urip. Mula nek kon golek wahyu sejati sing prihatin mepes raga mbanting nyawa bebasane Yo, Kang. nglakoni tetapa utawa wong kang winasih sekti Mahamara sak lumeng bumi sak kureping langit. Ayo tetiklu. Dalan teka apa? Isane dhewe sekti Mahamara nuruti kekerpaning Bapa Guru. Pancen aku uga semono. Ya diutus goleki wahyu sejati. Mula Kuncoro, Yo, Kang. aja wegah kangelan. Ngangklang jagat ider taun jalak paningal ning dipapan dening wong winases. Ayo dienggoki lan dipegura. Ayo, Kang. Mangan dhisik. Ditutung olehne mangan baru mlaku. Nyokot telo samplokane dikokon metu. Wis ditiwancine kudu metu Kang Bayan. Nggih, Yu Lurah. Kula niki nek mikir Kang Lurah katos-katos sampun gadah musuh. Ning nyatane wonten musuh dalam selimut. Jenenge menungso. Nggih, Njabane ketok apik, nggih. jerone ala ya akeh. Kata Ning sak rumangsaku dadi bojone Kang Nata taun-taunan iki. nggih. Kang Nata iki ora nate duwe srek ati karo tangga, srek ati karo kanca. Ning kasunyatane Kang Nata kedadiane sedo nganggo dalan kaya ngono, Kang. Nek sak semerep kula, Gus Lurah Nata niku tiange sae. Sewae sanget. Mboten nate ngeten-ngeten kali penduduk, nggih mboten nate ngelokaken kali masyarakat utawi lingkungan. Selalu mendukung napa sing dadi kepikirane masyarakat utawi lingkungan. Lah ya kuwi dadi pamikir aku. Ning lek jarane wong sing nemu jisime Kang Nata iki Nggih. ana sing krungu siji sing mateni Kang Nata iki Kang aran Sentanu. Nek sak pireng kula Heeh. niku Sentanu niku lak kala riyen niku lak saingane ya. Waktu adeg-adeg dadi Rikala lurah. semanten Tanjar dados lurah, Sentanu mbon dados, sing dados Gus Lurah Nata. Ning pas dadine Kang Nata iki kayane Sentanu iki legawa atine kok mosok iya to mentolo karo bojoku. Ngajeng jenengan sampean matur. Jenengan matur, menungso ngarepe ketok apik mburine elek ya ora ero. Lah ngoten nah. Lah nyatane nggih ngoten. Kang Bayan, Nggih. aku wong wedok. Nggih.
kelangan bojo rasane atiku. Kaya ora trimo. Nggih ya Lurah. Ning kene aku ate njaluk tulung sampean gelem gak? Nek ditulung kula malih. Yo. Nek kula niki bayan tamung paling bawan. Nek mboten purun dipun perintah kali Gus Lurah utawi cari salah. Senajan to sampean bayan ning ana apa-apa karo aku karo Kang Nata, pitunge ya karo sampean karo Kang Car. Nggih, kula niki kan pun sepuh bayan kene mriki. Istilah kanggo bapake ngono wae. Nggih. Ning Nyuwun kene iki napa? aku ati njaluk tulung karo sampean, aku arep adik sayembara. Napa? Adik sayembara. Lebete sayembara? Sapa sing iso mikut anane Sentanu? Nggih. Ora lanang, ora wedok, ora tuwa, ora nom. Lek dina iki iso ngetutno ning ngarepku mayite Sentanu, aku mudhun dadi lurah. Ngoten ayu Lurah. Jenengan kondur sekecaken kula ingkang nglampahi pertama. Kaya ngono, tak tunggu berita. Nggih. Ngene lho dadi bayan iku tegas. Ya ngene iki mangkane bayan kene iki mesti sambat mung dilolokno. Ganjarane gak sepiro ning pengabdian nang masyarakat nang penduduk nek api besok bakal munggah swarga. Tak turutane. Pengawene bayan. Dulur-dulur, lare nom-noman mriki kabeh gak peduli elek, gak peduli ganteng, cilik, gedhe, enom, tuwek, lanang lan wedok. Sinten mawon sing saged nyekel Kang aran Sentanu, cilike dipikut, gedhene dipun pateni. Dipun pasrahaken kalih Yuh Lurah. Ganjarane gede banget, siji iso nglungguhi pendopo kelurahan sing ping pindho bakal didadekno bojone Yung Lurah sing ayune 7 kecamatan kaya ngono mang. Angel ndelok ludruk ayu ngono iku. Ae kanca-kanca penduduk kene lingkungane monggo nglumpuk. Kang ngono kok ana dehan-dehen. Sampeyan lho wak tak wanes saka kadohan. Tung sampeyan iki dodol es ta. Es bathukmu kuno ah. Ganteng-ganteng lokno wong gerang. Lah sampeyan tung. Awakmu iku ngerti tegese aku iki sapa? Oh, sampeyan iki wak bayi. Oh, tak tutuk ndasmu ceprot kon kok. Bayan. Oh nggih, Pak Bayan. Iya. Nggih. Enten apa? Ngene lho, Le. Wis lumrah nek awakmu ora ngerteni aku. Ketoke awakmu lak kampung sebelah iku. Oh nggih. Pantesan gak Nggih. apal. Nggih. Aku iki ngguwak sayembara utawa Sayem omahe Mbara maksud sampean. ana tak gowak nang krengseng ngono. Sayembara utawa Patemboyo. Oh nggih. Cara nggo 17-an iki lomba. Oh nggih. Apa mulak krungu sih? Kang Luranata sing tasahe mati. Oh nggih. Lah iki yo lurah sing ngadano sayembara. Sapa sing iso nyekel Kang aran Sentanu sing mateni Gus Luranata manggone nggo Desa Wonorejo. Nek kaya awakmu iso nglungguhi pendopo kelurahan ping pindho iso ngrabiyu lurah sing ayune 7 kecamatan. Bojone lurah niku asu, Pak. Asu kakekmu ah. Ayu kok. Ayu. Ayu saking ayune. Nggih, Pak. Pak Bayan kula ngleboni. Awakmu ngleboni. Nggih. Maksudnya daftar Oh, ngleboni daftar sayembara. melok sapa? Nggih. Jenengmu sapa? Kuncara ngono ae. Kuncara ngono ae. Pak Bayan mboten ngatik ngono ae. Isi temeng ta Le kan iku Le. Kuncara tok. Lah ngono lho bayan iku wis tuwek. Nggih. Kuncara tok. Alah. Adik tok, Pak. Kuncara titik. Oh, lah ya ngono. Kuncara titik. Kuncara ngono, Pak. Kuncara. Nggih. Lebonono cekelen tak dongane supaya iso nyekel Sentanu. Pangestu sampeyan tak Tak jaluk. dongane Le. Oleh jago situ. Sapa ngerti ana jago maneh.
dulur-dulur Kanoman kabeh mosok yamine padha turu. Iki ana sayembara utawa patemboya. Adiane cukup nyenengno. Donya bondo kedudukan dadi lurah, dadi bojone yu lurah. Ayune ora ukura aja kate menungso gak kebimbango. Laler mencok iku ambreset. Saking aluse. Sopo maneh iki? Kenal lho. Wiguna. Wiguna. Dudu Lah Wiguna. Wiguna. Caca. Apamu guru aku? Ula. Peno yang ngomong sing enak, Peno iki lha apa? Nggawa bendhe tengara. Hah? Aku gak basa lah gak apa-apa sih. Lu gak apa-apa, Pak. Sebab tuwa aku. Iya. Aku winangka Pak Bayan Wonorejo. Oh, Pak Bayan Wonorejo. Tugas Peno. aku metu teko njabane Wonorejo ngguwak sayembara. Sopo sing iso nyekel Kang Aran Sentanu sing enggal wae mateni Lurah Noto. Apa mbak krungu sih? Oh, krungu. Wonorejo Lurahe Nata. Iya, kan jek tasih sedo. Mati. Mati lah sing mateni ku wong Kang Aran Sentanu. Lah Peno gawe sayembara iki kongkonane sapa? Kongkonane Yulurah. Sapa? Yulurah Larasati. Iki sapa sing iso nyekel gedene cilike mikut gedene mateni. Aturno nggo ngarepe Yulurah. Bojone kenek kon lungguhe nggo sane pendopo kelurahan kenek. Donya kenek pilih-pilih. Masalah donya pitung mburi. Terus Ayu. gak ayu maneh. Lare breset mencok. Temen ah. Iya, Cideten Pak aku. sapa jenengmu? Lali maneh. Wiguna. Oh. Wiguna. Omahku Omamu Karangnangka. Karangnangka. Kecamatane Karang Babal. Kabupaten Karang Tewel. gak ngono kan iku nangka. Pak, Iya, pangestu tak jaluk tak cekel anane Sentan. ngono ae tak dongakno le. Yulurah. Liko ratos ya. Kula Kang Duki. Jelas ana papan panggonan kene. Hoi! Kang Aran Sentanu. Ayo, metu ana papan panggonan kene. Hei! Wengi tengah wengi bengak bengok nyeluk Sentanu. Sapa jeneng? Wong tuwek ya. Aku gak duwe urusan marek awakmu. Aku golek pawongan sing jenenge Sentanu. Kon gak ro sing jenenge Sentanu. Babar pisan. Kano loro telu. Aku Sentanu. Nek wis petuk marek Sentanu. Cilike tak rangket, gedene tak pateni nang papan panggonan. Apa lupute Sentanu? Lupute Sentanu mateni Lurah Nata. Jelas oleh pidana mati oleh papan panggonan kene. Jenengmu sapa? Kuncoro. Kuncoro? Kok nek ngono mintos ranane Lurah Nata. Gak luput. Umpamane Sentanu gak gelem mbok cekel, kate lapo? Jelas tak pateni ana papan panggonan kene. Kuncoro? Kena tak elingno balik kok. Gelem Kuncoro balik wis gemblorok sirane papan panggonan. Ngono. Iya. Ngejak apa kon tak ladeni kon. Sentanu ya. Bukan gadamu.
diajari Kuncoro tak berodol tak sembah idri-idra. Kuncoro. Kenek ajimu senep gak wetengi Sentanu. Ojo surak kirang gemuk. Nek kon wong suginganmu sekti mondro guna mapano. Tak ibaratno wong jago genteng aku. Ayo, lapor ajimu. Sentanu, Woi, wis ana pantese kon iso gawe patine Lurah Nata pindho ndeng serna sadulurku tunggal guru Kuncoro. Ning iki lho Wiguna Mintra sayane Lurah Nata. aku gak panggling cilikamu nek awakmu Wiguna. Nek wis kepethuk barek Sentanu. Tak petung sarana apik. Heeh. Peno aja tumindak adigang adigung adiguna bebasane Sekti Mahamara. Iya. Tumbak lakak bedil mesil Sekti Mahamara. Manut baraku tak temtreno. Ayo. Nek sudut gelem ana sing aku urip. enak awakmu. Umpamane Sentanu gak gelem, Ho, apamu tak ladeni. ngono. Dadi sulung bumi tak temah. Ayo ngejapo tak adeni kon. Ayo. Senan Ketaman Nadi Sosro Birawa lebur tanpa tadi. Woi. Ya iki kan omongan iki. Bener coy. Sugi ilmu Japa Mantra, Sekti Mandra. Kowe karo aku ratu ngomong. Ayo, Mulakno tak elingno. Ojo mbok bajukno. Kon kongkonane Lurano. Sentanu. Ya. Ojo surak pirang gemung. Nek siji mojo siji. Aku rese. Tapi karo kang jelas. Upak. Mung sakmono, Kang. Tibake kecil, Kang. Kuncoro, Kang. mripat nurut dhewe karo siji loro sing gawe patine Sentanu. Ya aku Wiguna. Wis pantes nek aku sing nampa hadiah. Kang. Sampeyan karo dhewe sih, Kang. Ketaman aja pamungkasku. Sentanu mati. Mongko iku aku sing bakal oleh hadiah, Kang. Oh, Kang. Kuncoro, Ya, Kang. kon dulur tuwa, dulur enom, kudu manut barek dulur tuwa. Nek wis aku dadi lurah kon dadekno carik. Gak iso, Kang. Lho, Sing jelas aku dadi lurah, Kang. kena tak pitung apa ora? Lho, penor dulur tua kudu ngalam barek dulurno. Wani karo aku. Apa mesti Oh, tak jadi? bangsat. Ya. Seketop. Jangkrik iku. Enek wong geger penoku melok-melok. Ngriwuti ae. Ngriwuti. Awakmu manglek tak kongkon sih. Lah iya. Nyekel Sentanu kekaroane. Lah kok terus malah geger sak kancamu iku piye? Sing mateni Stani aku, Pak. Sapa? Kula sing maten sentan kula. Sing mateni? Aku, Pak. Kula, Pak. Iki Aku saatase
pamong paling bawan. Sing duwe kekarepan iku yu lurah. Aku gak iso mutusi, sing mutusi ki yu lurah. Celuk lurah. Tak celuke yu lurah, cek diputusi yu lurah dhewe. Ganteng. Yu lurah, monggo. Pripun Kang Bayan? Niki engkang nglebeti patemboyane yu lurah kekalene. Lah kekalene niki ngakeni menawi sing mejahi Sentanu niki nggih lare kalih niki. Rawoyokan. Ngoten. Nggih lah kula mbon saged mutusi. Oh, nggih. Nyuwun sewu. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Oh, Kuncoro nggih. Lajeng panjenengan? Kenalaken Wiguna nggantengi 7 kabupaten punjul 2 desa. Kok gak punjul rombeng. Sarkawi biasa ngono. Rombeng. Nyuwun sewu. Padhe tanglet nggih. Engkang merjayani Sentanu menika sinten? Kula. Bener kandhamu Kang Bayan? Nek nggo ngarepku gak apa-apa. Iki ngarepe yu lurah. Teman-teman aku Bayan. Kula. Aja mencela-mencela. Kilometan sepisanan. Jenengan tanglete sepisan malah yu lurah. Sing mateni Sentanu niki sinten? Kula. Astagfirullahalazim, menungso kaya pelo-pelo. Aku lak wis ngomong ngarepe yu lurah iki. Nggih semerap kula nggih. Salah sitok sapa sing mateni kok seroyokan. Wis aja emosi tak takonane. Nggih sepindah malih. Temen lho ya. Oh, Pun royokan lho nggih. Nggih. Sing mateni Sentanu sinten? Kula. Lah, kula sing menang. Ya weman ilu rayu ning ngene. Kang Yo. Bayan nggih. Aja percaya karo arek iku, aja percaya barek Bayan. Ora ana siji loro, wong sing Gusti Mahamara. Wiguna sing gawe patine. Lurah. Sentanu. Sing mateni Sentanu. Jenengan engkang gadah keputusan. Dadi ngene ya, Kuncoro lan Wiguna, ora ana critane wong wedok siji. Oh, duwe cara. Dinikah wong lanang loro. Tugel del kula sing milih nisor. Gak iso, Kang. Apa? Disikar beyak ngene, Kang. Mari ku nak dilem maneh lah. Lah, Pun gegeran. Ngeten mawon timbang jenengan rame, kula nggada sayembara malih. Loh, Mukti apa Putri? Mukti. Jelas Mukti. Jelas wis pilihane wis ana. Sekedap Kang Kuncoro nggih. Pripun Kang Wiguna? Monggo. Iya. Tak celuk Dik lah gak apa-apa sih. Mboten. Tuwaku barek sampean. Iya. Wis pantes, Dik. Nek kon dadi bojoku apa meneh aku lurae. Wah. Cocok ya? Nyuwun sewu saderengipun. Ya. Dene jenengan menika milih Mukti. Heeh. Ateges kula mudhun dados lurah. Bondo donya sakmenten kathahe kula kena ten jenengan. Awakmu, Dik, nanti. Neng Kang Kuncoro menika milih Putri. Putri menika kula. aku nyerek, Kang. Nek donya bondo pitung mburi aku gak tapek pamrih. Sing tak pamrih bokong semok. Nyuwun sewu. Dados sajane ku campur sari, pokok semok. Dados tiyang ampun serakah. Lek ampun milih Mukti napa Putri njenengan ampun nggadahi pilihan. Pun mencela-mencela dados tiyang. Kunjara wis temenan. Yo, Kang. Aja lali, aku sugih bondo donya Mas Pecis Raja Brana. Inten jemerut. Uyupai tetap barut. Nek kon melarat njaluk nangonku demek-demek kok tak bantu. Omongan siji tak ugemi tak cekel temen, Kang. Loh, iya. Kang Kuncoro, nyedak karo aku, Kang. Kang, sampean wis dadi pilihanku. Ning ngertenono, wiwit dina iki aku wis ora dadi lurah. Aku ora duwening bondo kelawan donya. Duweku mung awak tok, sampean trima apa ora? Trima lahirku sing batin. Nah. Semono uga. Piye, Kang? Abi wong melarat gak Mm-mm. duwe apa-apa. Mm-mm. Kira-kira sampean gak gedon mburine. Nek sampean tresno karo aku, sayang karo aku melu nganti mati, Kang.
Kang Bayan, Nggih yu lurah. Wonten apa? gak usah nyuluk aku yu lurah, aku ora dadi lurah ning kene. Senasa jenengan dongkol niki pun nomo. Kaya Yu ngono. lurah utawi Gus Lurah senaos dongkol. Aku melu bojoku. Lajeng Tak tinggalna desa iki, tak weno Kang Wiguna. oh Ning welingku mung siji. napa? Mengko yen ana bantuan-bantuan mudhun saka pusat, Nggih. didom sing bener. Digoleki sing bener-bener membutuhkan. Aja dulurmu dhewe sing mbok wehi. Sampun kuwatir. Bayan niki empun yuswane 68. Jarene 70. Rencanane. Nate bayan niki mbelot kali aturan Ya ora nate. sasemerep jenengan kula lak tiangi jujur. Heeh. Empun kuwatir. Nek masalah sembako bantuan BLT napa mawon. Bayan sanggup ngliteri kampung mriki. Alhamdulillah lah yang ngono. Kang Wiguna kula pamit nggih. Kula tak nderek bojo kula. Deh, iku ana wong ayu kedadak ngeroyo kaya tumpeng ae. Sampai tak tinggal ya. Nggih, anu yo lurah atos-atos lho. Jago anyar-anyaran niku ngabluke bahaya. Nek ngabluk jalune jelep ngoten. Ah, kok cek plirak-plirik ae sih. Wis mele donya ambek kedudukan kok. Yan, Nggih, lurah anyar rek. kon ro dhewe. Nggih. Umumno Masalahe nok desa nek lurah anyar tanpa pilihan mergo lurah pinter jenius ngatur desa. kula mlebet kampung, medal kampung mriki matur kalih masyarakat. Nek lurah niki anyar jenius. Nek empun kula kula umumaken lajeng dos pundi? Lurah Dudo Oh. Lurah Dudo ganteng. lumpukno rondo-rondo nang bali desa nek aku sing kepingin tak pek bojo. Oh, sing ayu sampean pek bojo. Sing elek buak. Oh, bae dibae pakane wamu jair engko tambak. Yan, Nggih. lembaran lama tak busok jadi lembaran baru. Pertama, aturan segala apapun saja kudu manut baraku urusan lurah anyar sak sembarangi. Secara keseluruhan perda yang lama sampai busek diganti perda yang baru. Aturan iki napa mawon? Pajak, ya, Pajak tanah nggih paling kecil, paling ciut, biasa piro? ningali diameter mawon. Nek empun nggada IMB, mergo niku kali IMB izin mendirikan bangunan kali izin memiliki bangunan. Bagus. Nggih. Sakniki enten paling alit niku 50.000. Enten sing suwi 50.000. Nggih. Tapi lurah anyar lembaran baru, Nggih. ya. Sesuai dengan keadaan barang larang kabeh, pangan Nggih. larang. Nggih. Naik 1 kali lipat 100. Yang 50 menjadi 100. Oke, Yang 100 menjadi 200. selain pajak napa mawon. Nek ono bantuan, ya. Sementara dilebokno kantor. Lho. Nggih dhisik. Bantuan iki kangge masyarakat. Lah nek dilebetaken kantor wonten napa? Pinter kon barek aku. Lho nggih, Mbok. Nek kon pinter gak sampai kon dadi lurah. Nggih, Ngono tapi lho. mboten-mbotene kula kan bayan bijaksana. Ngerti aturan ngoten. Solusi mengambil jalan keluar musyawarah. Barek pamong pangpe. Oh, ngoten ah. Iya toh? Nggih. Mergo sing gelangane keroncong dik njaluk bantuan. Cara aku salah. Ngono lho. Bila perlu nek njaluk bantuan tak usir saka desa. Ngene mang kok rada bener lurahnya. Wi guna rek. Nggih. Selain sembako napa mawon? Sawah, tanah, pekarangan. Pekarangan? Nek dodolan, Nggih. ya toh, minimal administrasi, ya toh, umpama 1 juta kudu bayar 500. Sampeyan niku lurah ta merampok. Gak ngurus, gak gelem aja didol. Tak tuku dhewe. Oh, tadi apapun alasannya. Jual tanah mendapatkan 1 juta harus setor 5 teng desa. Umumno, gelem gak? Saumpamine kula mbon purun
tak pecat dina iki. Pak, Hmm. nek bayan kengken nglakoni kados sampeyan sing ngoten, pikiran cutel. Timbangane kula dadi kerasan rasanane nggene kampung mriki, lek-leken desa iki. Bah. Tak tutukne, karek titik tutukne aku tak lucat pegel. Sri Gati, kon kudu dadi bojoku. Laku gak diwasno ngarepe. Kok aku apa? Aku kebebasan nih. Pancet ae kelakuanmu gak nanggone peguron gak nanggone kene. Ini lho Jati Kumara. Awak dhewe golek ilmu wis kebek. Modon mrene aku ngetutno awakmu aku keleson. Keleson ya apa? Aku lesu. Awak dhewe mudhun nanggone tanah ngare iki mergo ilmune wis tuntas. Wis tuntas. Cara wong kuliah iku wis wisuda, ilmune iki wis bek. Tapi to, Apa? Mas yo duweni jaya kawijayan, daya kasentian. Atiku sik durung lega lek gurung ketemu barek bapak Sentaru barek Biyongko. Berarti awakmu iki kangen ambek wong tuamu. Iya, lah awakmu kate gak kangen bapak mbokmu ta? Aku asine kangen ambek wong tuaku Jati Kumara. Lah terus Tapi mak bapakku wis nang balik papan bapakmu nang balik papan maksudnya? mati. Lho alah. Mbokmu? Mati. Walah to sakno. Kapak-kapan awakmu nanggone peguron iki yo ambek aku. Iya, Wis gak tak anggap sapa-sapa, tak anggap dulurku dhewe. ngono ah. Bapak mbokku yo anggapen mbokmu dhewe yo bapakmu dhewe. Berarti aku melok nang omahmu ya. Iya, engko nang kono mangan. Tapi gak apa-apa ah. Gak apa-apa. Aku nang diseneni bapakmu. Ya pokoke kono aja ngawur, Gak. wayahe jame turu ya turu. Aku manganku akeh lho. Oh ya aja akeh rek, ya ambek tirakat, duweni ilmu Poso. Kuru Kuru lah anakku. Guru. Sing penting kan awake sehat dijogo pola makane. Wis, Oh. lek ngono ayo budal. Ayo. Ayo. Atiku rasane teratat. Ketok-ketok bojoku Kang Sentanu. Walah Kang Sentanu. Jane ana apa, Kang? Aku tansah teratapan. Tansah keton sampeyan, Kang. Jane nek sampeyan ora ana apa-apa ndang bali. Aku sing nang omah ben ora kepikiran. Ning apa Kang Sentanu? Yu, aku njaluk sepuro. Sampai ono kejadian koyo ngene, aku gak iso belo Kang Sentanu. Kang, apa sing dadi kekarepan Rika bakal tak terusno gawe Karang Abang ono ing Desa Wonorejo. Iya. Yu, aku njaluk pangestu sampean. Aku pamit, Kang. Sing hati-hati. Ning apa, Kang?
wayu sejati mandhep gone ragane. Raga kumbane. Alah, Kang. Jajal tak jambut ya, Kang. Aduh, Boni. Aduh, Boni. Barangkane kene, Kang. Boni. Jangan Aku tak ngomong iki bare awak. sampe ngomong tak rungone, Kang. Pusaka wayu sejati. Ora ana kuwat sing nggawa kecoba anak jati kumara. Kudu cuma ana ing jati kumara, ya, Kang. Mung welingku aja nganti benggang tak rambut marang jiwa ragane. Ya, Kang. Omong, Kang. Aku tak turu sesandingan bare awakmu mbokne. Mbok ngono aku oleh tombo. Mbok ngono aku oleh tombo iso mulya ing jati uniya mbokne. Sampeyan pengen sesandingan karo aku. Ayo, Kang. Mbokne, Ayo, Kang. mbokne kaya-kaya aku gak kuat mbokne. Walah, Kang. Gak iso nerusno momong anakmu mbokne. Kang, Kang Sentanu, Kang. Kang Sentanu. Sampeyan kok tega ninggalne aku, Kang. Nganti sampeyan murca datan lari. Neneng sampengku. Walah, nah. Suwe anggonku meguru dadak pas bali biyung nak udan tetangisan kaya ngene. Bapak Sentanu nang ndi yo? Jati kumara. Anane biyong tetangisan, Ger. Mergo biyong nangisi wong tuamu lanang, nah. Wong tuamu tumekaning pati, Jati kumara. Bapak mati yo. Waduh. Yo. Bapak Sentanu tumekaning pati merga lara apa digawe wong yo? Apa dipateni bare wong yo? Tak ceritani didik, Jati kumara. Bapakmu mati digawe wong, nah. Sopo sing mateni yo? Sopo sing wani mateni Bapak Sentanu yo?
biyong kandha karo kowe ning sadurunge biyong kandha. Tampan ana piandele bapakmu nak. Kang aran Wahyu sejati. Ora ana sing kuat nggawa pusaka iki kejaba kowe ning aja pisan-pisan pepisahan karo kowe Yana. Sopo wong sing wani mateni bapak, Yung? Kapak-kapakno Jati Kumara ora bakal nrimakno, Yung. Jati Kumara kudu nyambung watang putunge bapak. Ana benere to Le. Ora ana siji loro sing bisa nyambung watang putunge wong tuamu lanang kejaba kowe. Ning biyong rada lali desane. Bapakmu kandha karo aku. Kowe jujuka desa Wonorejo. Ning jujuka pendopo kelurahan. Ning kuno takono sapa sing mateni wong tuamu. Nek ngono aku budal nang gone desa Wonorejo, keng golek sapa sing wani mateni bapak, Yung. Riko sing hati-hati nang omah ya, Yung. Budalana. Jan kancamu. Kancanana Jati Kumara Yana. Piye, Yung? Kula kancanane. Aku pamit ya, Yung. Budalana Le. Kula pamit, Yung. Jan. Lapo deh mai Kang Bayan. Sampeyan iki lho Yu Lurah. Mlaku mbok sing kebat titik kelemar kaya wong gak tau mangan ae. Ya gak mergo gak tau mangan ngono, yang ini jenenge wong wedok. Masih wong wedok ya iso rikat titik. Sik ta, ngene lah kok ditakok. Takon napa? Sing apa sembako-sembako nang bale desa wis Beres ta? mpun, kula tumpuk mpunan. Kok nang bolone dhewe. Sing Sik. dimehi. Lah katene nggih kula tumpuk kula pilih kula dumno sing keluarga kula tok sih. Ya aja ngono Kang Bayan. Iku aturane Gus Lurah kula diperintah kados ngoten. Umpama kula mboten nurut, mboten nganut kalih Gus Lurah, nek kula dipecat kula sampeyan sing ngingoni. Ya gak apa-apa sih wis ora lurah gak tayo kok ditiru. Lho, katayo-tayo niku bojo sampean lho. Lho, enten tamu dodok-dodok niku. Oh alah sik tak dingoke. Monggo. Nggih, monggo bener. Amit nggih. Nggih, monggo. Lho niki sinten? Iki ta ya iki sing bayan rada gateli. Kok nuwun sewu Yu Lurah. Sampeyan kok pinter ngomong gak talah. Kok iso bayan gampang gak talah iki lho. Iya, makane wah, iku rada gak tapek ya ngono ku mang. Nggih, niki kula bayan. Sampun niku. Dipecat gara-gara mboten nganut kalih peraturane Gus Lurah. Nek kula lah nganut. Lah niki sani gantine. Nggih, masih kenging ngringkes sego kodakan nggih kula turut ta mawon niki wau. Nggih pun metung bab niku. Nggih lah terus pundi? Kula mriki kok ajenge ngrusui malih. Lempun wong mantun kula saponi sampean rusui mana lah. Pegel jare kula niki kin. Rupane sing kaya ngene kapan mung resiki. Wingi niki wau lare-lare lho. Kok bau beras tok ngeten nggih. Pakai beras iki. Sampeyan wau mriki ajenge lan apa? Ngrusui maneh. Sik tak Kang Bayan. Ngenten iki kula tak mantuk mawon kula ndek sih. Ampun ngreken bayan niku. Bayan sitok niku nggih ngoten niku. Karo kula lurah pun kula caket winginan. Bapak ajenge kula Lah dipecat kurang wonge. Wong kula niki kena gawe jangkep-jangkepan adake. Ya terus
Kata-kata cantik seorang Yuni. Ya niki. Ya ana yene nggih kae niki wau cocok bayan gatalan niku. Wes iku jaro kate Engko tak lakbani ya menang. Arep utang beras. oh alah sampean iku lho wis gak usah ngomong utang-utang. Sungkan ngilangi sambat sampean yo sampean keito. Sambat maneh sampean keito. Ya gak apa-apa sih, wong sampean ku lho ya. Aku koyo ngene iki karo Kang Lurah. Ya mergo Kok sampean. usah ngomong koyo ngono sih, Mbak. Hah? Jenenge emang ora Sak mesti. mestine. Ya, Mbak, yuk utang ya, Mbak. Wis gak usah utang, kok tak kok Kang Lurah. Nih, Lurah, pokoknya utang ya utang pun dikakekno. Sampe nek kurangan Gus Lurah lho. Sampeyan ngomong sih, Mbak. Ya, Sampeyan kono. kondo dhisik. Tak kondo nang Kang Lurah sik. Sampean tani kene ya. Kan apa? diteni kok lapangan. Tinggal. Mriki Nggih. Tes pundi? Apa, Dik? Lah, lho niki. Gus Lurah pun. Lah monggo. Enten tamu Gus Lurah. Nggih niki tiange. Kang Wiguna. Awakmu, Dik. Nggih kula. Sak condro sesasi sak wulan kok cakut rene. Enek kabar apa, Dik? Kula nggih sering mriki nyuwun bantuan kali Dik Kesi. Niki wau mriki ajeng ngampil mali lek wonten ngoten lho. Kang. Njaluk bantuan. Ngampil. Ono bendere nek sampean njaluk bantuan barek aku. Anen aku sugih teko sampean. Aku kudu wajib ngekeki barek sampean. Butuh apa sih? Namung ngampil uwas mawon 3 kilo. Apa yan? 3 kilo ku apa? Kangge kecil kangge Gus Lurah. Nah, bila perlu dina niku. 5 kintal, 1 ton tak kei. Eling-eling sapa sing njaluk? Lho, mantan lurah. Lah nggih. Damel napa kula mboten badhe buka toko kok. Kek mengki lek kesuwen iku tumon. Lho, aku ndira 11 ngesakno karo sampean, Dik. Eling-eling nasib sampean melarat. Pun timbang kula mboten nangsal utang, kula tak wangsul mawon. Tak kei. Gelem gak nompo? 5 kintal kawon. Bila perlu tak kirim. 3 kilo mawon pun. Niki mergine Kang Kuncoro kan sakit. Mengki lek wonten kula Apa maneh Kuncoro loro? Ya to, kanggo nambakno. Kudu biaya akeh. Bila perlu duit kanggo marasno bojomu. damel napa wong sakniki wonten bantuan damel kesehatan gratis. Piro kae kesehatan gratis? Hah? Nggih mboten bayar sak sarase. Heh, tapi gak koyo sing bayar cepat ditangani, cepat waras. Pun matur suwun bantuan pun kathah, kula utang mawon nek diparingi kula tampi lek mboten kula tak wangsul. Cukup sadurunge kon mulih aku ngomong barek awakmu. Nuruta barek Lurah Wiguna tak enakno uripmu, Kuncoro mati cek bongko kon tak rabi. Ya kurang ajar labimu Wiguna. Kan? Tak tutno omonganmu. Ngarep menggak-menggok aku lo papane nang ndi? Ngarep aku ngomong, kon milih Mukti apa milih Putri? Mukti mbok pilih. Aku serakah kowe arep golek Putri. Aku nek gak oleh barek awakmu alung boyo mati. Mula tawonono windonono kon kudu dadi bojo. Ora sudi. Gelem gak? Ora. Gelem gak? Dikongon jogo ngono kok ora iso. Kang Lurah, Kula Joko kula diparo Apa, Dik? Bojoku. Lapor, Dik. nandi yu Lurah mang? Karepe ku ngono, tak penging mulih, tak kei beras sing akeh, duit sing akeh. Tapi gak gelem nrimo malah kaya ngono. Apa gak gregeten aku? Ya to, Yan? Sampean iku gak nyawang ta? Sopo iku yu Lurah iku? Aku ngerti sadulurmu. Mulane nek awakmu enak, dulurmu kudu enak. Lho. Nek kon kena tarunding, tak dadana situk nduk kene. Ngono lho. Wis ngene ae Kang Lurah, ya. Hah. Aku tetep gak nerima. Donya brono sakmene ke. Untal-untalan, lek-leken aku tak metu teko omah kene. Lah nek pun minggat kabeh niki dos pundi Gus Lurah? Lho, wong wedok nggone Nggih. gusak.
sing dadi duit dan duit. Pados malih. Iya. Walah nggih pun nggih. Tak istirahat beno tamu. Nggih. Lho, ana bakul. Bakul maren iki. Sampeyan iki nggih nuwun sewu, sampeyan iki nggih menungso meniku nggih menungso. Kudune mlebu nang omahe wong, luwe-luwe niki pendopo kelurahan. Nggih mbok permisi kula nuwun assalamualaikum kok keludar mara-mara longgo. Ngomong goblok aja guyang-guyu tok ae. Sopo pawongan sing wani longgo nang papan panggonan kene. Iki kaya ketoprak siswa budaya omongane. Ngomong kok ge sampeyan iki lho sapa? Awakmu kepengin roh aku sapa? Heeh. Aku sapa? Aku Pendekar Wanto. Iku nggonku. Bayan goblok. Ya Allah, bayan digoblok. Mari digatel saiki digoblok-goblokno. Hus, Ngen lho lha nggih. nek krungu jenenge pendekar kudune kon wedi. Lho sampean niki pendekar Pendekar. Waduh, pendekar. Pendekar. Napa artine pendekar niki? Pendek tapi mekar. Oh, cocok. Pendekar sapa? Wanto. Ya, pendekar Wanto. Pendekar langsung ngantep ngono jenenge. Urusanmu. Lek apamu pendekar Wanto, aku ya pendekar. Apa pendekar apa? Pendekar ucok. Toh, Wanto. Awakmu gak tancul pendekar gak pewantes dadi pendekar. Ngene. Nak ucok, Aku tau ngene kedulung padane. meneng otak. Ya wis. Ngene lho. Heeh. Sapa jenengmu, Mang? Ucok. Ucok. Bayan ucok. Iya. Apa bener iki sing diarani Desa Wonorejo? Salah. Lho, goblok ngawur iki. Iki desa Kedung Peluk goblok. Kedung Peluk ah. Iya. Ceritane. Ceritane apa iku Mang, apa Wonorejo? Bubluk. Gak salah apa sing dadi omongmu. Ya iki desa apa Wonorejo. Iki Desa Wonorejo. Kebeneran. Yo kadang bener kadang salah. Jangkrik ceritane ku ngono e. Ceritane. Leh, goreng-goreng. Ya gak moreng-moreng ya apa? Wis setengah telu nang mari nang wis arene. Lah wis kadung enak kok. Hah? Leh, aja kok buyar iki njaluk buyar jam 4 panitiane. Panitia. Iya. Pak Lurah madenan wis ngene-ngene. Ayo nang ngomong tok ae. Aku mrene siji loro ana tujuane. Mbok siji ngono ae kok siji loro. Siji gawe loro gawe ngono lho. Sing kaya arek-arek biasa iku. Lah iya, siji gawe loro gawe. Siji Iya. ning ngene loro ning ngene lah. Oh, iya. Kok siji loro telu papat anggit hitung takon niku. Jangkrik ngene iki boleh ketok goblok aku. Lho kan bela goblok. Berarti aku rene siji gawe, loro nyambut gawe. Ping 3. Dolin. Telune aku mancing. Ya. Menang ngomong. Yo, jadi kumara. Iki Lah, paten ono. lek iki pendekar Wanto sing siji iki sapa? Pendekar Jati Kumara. Kok suling mandala kon. Itu ya apa, Pak? Soalnya bala apa goblok? Aku golek Wak Lurah. Awakmu Jati Kumara. Ya, Tujuanmu rene golek Wak Lurah. bener. Kanok liya ya iki Lurah. Mojorejo. Lurah potongane koyo lele ditekek ngene. Loro. Ya apa rek potongane wong gampang lele ditekek. Kok lak golek Lurah sih? Iya. Iki Lurah. Wah, mbujuki. Cek Mbok cek apa nih? Kon Lurah. Iya. nek ditunjuk ngomong atu berarti duduk Lurah. Gak. Paten nonyo sih rek. Sik ta. Potongane kaya jair cepret nang kono. Wis aku ngaku ae. Aku Pak Bayan duduk Wak Lurah. Ngono iku ngaku ket mang. Lah iya, sing tak kon kene kon golek Lurah. Yo. Nah, rene lho. Pak Lurah. Pak Lurah mau kepri enten tamu. Nanti Lurah. Iki lho Lurah. Oleh madenan kok ono Pak Lurah madenan. Nanti Lurah. Ah. Ayo nek wani ambek iki ayo.
Mripatmu mendolo, kupingmu jepopong, wetengmu mbelendu, macem-macem. Sok dadi kodhok kon. Ayo. Gelem kon. Aku gak iso dadi kode, Pak. Liane, Pak. Liane. Tari ular ngene lho. Gambirosoan minggir pojokan gak butuh berawakmu. Sing ganteng mertamu rene apa butuhmu le? Nah, ngomong nak. Pak Lurah, tuju aku mrene goleki sapa ae pawongan sing wani mateni bapakku ya Bapak Sentanu. Anake Sentanu. Bener. Wis ana benrile nek kon takon no Desa Wonorejo. Ya, dhisik enek ontran-ontran. Rehne aku lurah aja sampe desaku nek kisru, tak lih nang Wonosari. Tak kon gurak rono kabeh. Mulane aku krungu tembang rawat-rawat. Mbok menawa nek gak salah, omonge Pak Dalan sing gawe patine wong tuamu, wong sing jenenge Kuncoro. Nek ora percaya, layane ndi? Coba. Aku cek disimenan layang. Nah, niki. Nang Wonoayu, gelekno Kuncoro, iki kekno. Baru roh sapa sejatine sing matine wong tuamu. Nyun pamit. Yo. Gus Lurah, nun sewu. Kok nggak ada penemu sing kados ngoten, Gus Lurah? Lurah Wiguna Pitulukur manungsa pundul rong pedet pikirane. Dandang korane kontol tane dandang, tak bojo alus tak jala sutra. Loro padha mateni Sri Gati dadi bojoku. Nggih, leres. Ayo ditukar. Meneko lek ganti apa-apa mbok aku aja dikon nanggone Wiguna to, Kak. Lho biyen kan janjine ngono sih, Dik. Sementara ki utak kon utang, meneh aku wis waras nyambut gawe tak sauri ngono lho. Karepe sampean. Ning kono lho aku ajeng diperkosa, Kak. Sampe jan diperkosa, tak paranane. Gak usah. Cuma weling pojok. Ono brandon. Lawan. Iki sapa sih, Rek? Gek wong edan, Kang. Lawan. Lho Kang edan tenan iki, Kang. Gendeng paling iki. Apa bener iki desa Wonoayu? Bener betul. Bener. Apa bener iki omahe Kuncoro? Nah, bener cocokmu. Cocokmu tuh. Dadi Kumara. Tuju aku mrene ngeterno layang teko Lurah Wonorejo. Oh, ngeterno layang muga-muga iki bantuan, Dik. Kan awake dhewe suwe gak oleh. Suwi lho, Kang. Engko lek olen kok aku tekono jarik. Ku jarikku suwek kan lho, Kang. Iya, jare, tak tukono 5 mbek gelang 8. Ojo sambat. Bantuan iki lho piro sampe iku gelang 8, Mas larang saiki. Oh iya, sik tak waca isik. Nggih. Ono suwek gak kan diwoto. Nggare ngintip. Muga oleh bantuan. Bangsat. Bangsat kurang ajar. Kuncung tumakaning gelung. Jati Kumara gak tau dijejek marek wong apa maneh bapakku dhewe. Dadak wong liya dapuramu wani jejek marek Jati Kumara. Jati Kumara ngertenono. Layang iki minangka tantangan Jati Kumara nantang marek Kuncoro. Jelas. Jati Kumara tujuane nantang.
Ora liya, Jati Kumara kepengin nyambung watang putunge bapakku ya Bapak Sentanu. Oh. Dadi kon anake Sentanu. Ner. Ayo. Gak lega, gak lilo. Nek Kuncara mati gak gawe tangane Jati Kumara. Ayo. Jati Kumara rungono gobokmu. Aja sampe Kuncara paribasane buka asuku. Nek kon wani baku, ayo. Kelakon mati sama aku. Siswaku ka jaba sliramu wis gak ono maneh. Ngibarat ilmu kanuragan nggone bapa wis tak suntak ana ning jiwa ragamu. Nggih, Bapak. Saking kepingine kula dados tiyang sekti mandraguna. Iya. Ngantos pakan jenengan kula kembari. Iya sik, aku tak maju titik cek mruni. Masa mboten kepireng, Bapak? Awakmu krungu tapi sing liyane gak patek jelas. Oh, ngoten ah. Ya. Ngene ya, Nger. Nggih. Tak kira wis suwe anggonmu ngangsu. Kawru ya Jaya Kawijayan ana ning Padepokan Setra Kumala kene. Nggih, Bapak. Leres wonten 2 tahun lebih menawi. Saka wesik, saka cokro sing tak tampa. Kaya wis tuntas anggonmu ngasuh kawruh ana ning Padepokan kene ya. Lajeng dos pundi, Bapak? Iki wayahe Joko Tulus iso balik ana ning panggonanmu maneh, ana ning panggonanmu kono. Ya, Dados Bapak niki nundung kalian Joko Tulus nggih. ora nundung. Ning Bapak iki kok ya rasane ngatiku. Iki wong tuamu iki ana masalah sing kudu ana awakmu ana ning samping. Dados ngoten. Iya. Tak kira wis cukup awakmu masuk karo ning kene. Lajeng karepe Bapak Guru menika dos pundi? Aja dadi atimu ya, Ngger. Bapa ora nundung ning iki dina Joko Tulus bali ana ning Karang Padusunmu ya. Ngestaken dawuh. Bapamu mbotone awakmu. Ya, Joko Lajeng Tulus. dos pundi, Bapak? Sadurunge awakmu balik ning kono, Bapak arep titip nang awakmu. Titip napa menika, Bapak? Titip supaya awakmu ning panggonanmu ning kono aja dadi wong sing dadi ganjele wong sing urip ning kono. Iso dadi satriya pinunjul sing ora ndarbeni sifat adigang adigung adiguna. Dados ngoten. Ning awakmu mulih ora tak nggoni tangan kosong ning tak kuwene tak gawani piandel ya, Ngger. Oh, ngoten, Bapak. Iya, Nggih, kula kene ngadeka lho. ngapunten, Bapak. Ya. Kula jumeneng. Iki Kiai Sangga Langit Gawanen ya, Ngger. Aja dadak kedaluwarsa. Nggih. Ramamu wis nunggu tekaning awakmu. Ngoten. Enggal budal, Ngger.
ngestokaken dawuh nyuwun tambahi pangestu Bapak. Tak jangkung saka kadohan Joko Tulus. Atiku kok gak pati. Muga-muga kabul oleh-oleh nggonmu duwe ciciban ya Ger ya. Joko Tulus sing ati-ati Ger. Rumangsa bombong rasane atiku sakwise aku iso mudhun saka padhepokane Bapak Guru. Anggonku nyecep ilmu bentur kelakuan tak rasa wis cukup. Nanging welinge Bapak Guru Ger Joko Tulus, yen kowe wis dadi wong sing sekti mandraguna, bebasan gak tedas papak palune pandhe sisane grendong. We marang liyan aja duweni sifat kang angkara ya, Ger. Ning kowe nek iso awel tulodo marang sakpada bangsamu. Iya to. Yen iki wis titiwancine anggonku mudhun saka pedhepokan, mumpung durung kedisian surupe Surya, tak mulih kepengin ngerteni seger kuwarasane wong tuaku sak keloro. Lho, sampean yo. Kok dadak numpul aku iki ana parigawe apa yo? Piye ngomong nyusul awakmu nek ing padepokan. Ning jere Bapak Guru kowe wis mudhun ana ing Karang Pradesan, Ger. Nggih yo. Kok ngantos jenengan dugi mriki niki enten kabar napa yo? Bapakmu dipateni wong Joko Tulus. Bapak dipateni. Kok kados wonten kedadosan kados mengaten iki nalare dos pundi yo? Nalare mung salah paham. Bocah ora ngerti sapa sing mateni Sentanu. Teko-teko paling layang. Jur mateni karo bapakmu Kuncoro. Ning piye ora trimano Joko Tulus. Walesen patine wong tuamu lanang. Kana liya sing nyambung watang wutune wong tuaku lanang ya kejaba Joko Tulus yo. Minggir tak sumbarane yo. Yung pawongan sapa sing gawe patine wong tuaku? Jati Kumara. Aja dumeh. Sliramu wong sing sekti mandraguna, bebasan duk deng ereng-ereng kebak Japa Mantra. Yen kowe pawongan sing cukup pangertene gedhe ilmune maju ana papan palagan kene papaken lakune Joko Tulus. Sopo pawongan kang wani nyumbari Jati Kumara? Kowe kepengin ngerteni aku sapa? Joko Tulus. Mari gawe apa nyumbari aku tekan iki? Mapan kebenaran iso madhep sapu jajar marang Jati Kumara. Dinane iki ga ono liya sing nyambung watang utunge wong tuaku kejaba Joko Tulus. Nyambung watang putunge bapakmu. Sopo Iya. bapak? Bapakku Kuncoro sing tas kok gawe pati iki, Mang. Pancen bener aku sing mateni bapakmu. Ora liya aku dhewe ya nyambung watang putunge bapakku ya Bapak Sentanu. Bebasan utang beras nyaur beras, utang dhuwit nyaur dhuwit, utang pati dinane iki kon kudu iso mati teko tangane Joko Tulus ya. Sandang penganggumu kaya wong duweni jaya kawijayan. Ayo, ditentokno ana ing papan panggonan kene sapa sing gemblundung sirahe ana ing botol. Bagus, ya iku sing tak karepno. Bukan dadamu tampan ana aji-ajine Jati Kumara. Soken kabeh Japa Mantra.
Wong mung sakmono ae. Sumbarmu kaya iso ndilat wesi abang bebasane. Lehmu ngomong kaya glodok. Sumbarmu kaya iso medhot iline segoro. Nanging ngerti yo. Bebasan petik tarung genti-genten ngabluk njajal mapono. Ungalno dadamu. Aja ana sing tumpangso bebasane. Lekno pandulumu. Ketiban aji-ajine Joko Tulus gak jebablan depani Bantara tak sembah dramamu kon. Tak paring putusan. Jati Kumara. Kowe sapa? Wanto koncone. Ora iso nuturi kancamu. Ngapunten. Niku wau. Napa jenenge balas dendam? Balas dendam ning balas dendammu ngawur. Nyawah, utang bayar nyawah. Ning dudu bojoku sing mateni. Lho, kliru. Sing mateni Wiguna. Bener kandhane anakku si Joko Tulus. Utang beras kon kudu nyaur beras, utang dhuwit kon kudu nyaur dhuwit. Ning kon utang nyawane bojoku. Dina iki tak tagih nyawane Wiguna ning arepku. Ger. Waraske bocah loro iki, mesake. Asale waras balik waras. Jadi Kumara. Joko Tulus, aku sepurane sing akeh. Iya. Mula dina iki ayo nunggal sawiji mateni Wiguna. Yo, Ngene. Wiguna. Nek kon pendekar pengpengan, ayo mapana ana ing pawan panggonan kene. Jati Kumara. Kon wani sesumbar barek lurah Wiguna apa butuh? Bangsat keparat. Awakmu jabung alus jala sutra aku. Jarene sing mateni bapakku ya kuncor. Dadak dapuramu dhewe. Tak agone ora nolio siji sing gawe patine wong tuamu. Hi, lurah Wiguna. Joko Tulus, Wanto. Ayo nunggal sawiji mateni dapurane iki. Nek kon pendekar pengpengan kabeh yo, tamakno ajimu tak bukae dadaku. Modar. Matek. Gek sing mbok bujuki. Monggo aku pasrah karo kowe. Dene Wiguna wis mati. Joko Tulus, Iya ya Kang. sepurane sing akeh. Iya. Muga-muga teko lelakon iki awak dhewe iki iso ngambil kesimpulan, iso ngambil poin pentinge yaiku aja gampang balas dendam lek ana masalah iku ya dipikir sing apik. Ya sing wis sing durung ayo diati-ati. Ah, barang sing elek-elek dienggirno, barang sing apik dipek gawe pelajaran urip ke depan. Mula dina iki kena diarani pendekar Jati Kumara. Bakat